Kepingin dadi wong sukses, tak rewani nek sore melok les. Kepingin gondol gelar DRS, urung dadi dokter Andes, aku malih stres. Tapi cewekku rada etes. Man paman ayo mlaku-mlaku nang dalem pandang. Mirengake hitungan kula awil pak nyuwun roda berputar pun semakin jelas mengenai kehidupan cuma daya pikir manusia pancen terbatas, agar perbuatan sama oleh akibat persaingan semakin bebas, dadekno situasi tambah golongan lemah merasa tertindas, sementara sing kuat Sawetang omah desa tutung angka-angka kanggo wujudno kegotong royongan, ikut-ikut silaturahmi sistem tahunan kanggo satu mulane wis bener jawe nenek moyang, senajan mune sunat dadi kewajiban, sifate kamu cobraho uga gak nyegah setan, tapi mau uri-uri anane kabudayan. Mulane wis bener dianakno ruwatan kanggo
atur lucu putih catekon jomblang tiap tahun ditanggap digawe langganan ojo ngomongi makar sing malang molintang sapa sing gelem nganggap budi wijaya tak donakno rezekine sak pirang-pirang alhamdulillah dalu niki ngrawuhi hajatane masyarakat Sumber Agung Demlolan dalam acara sedekah bumi utawi ruwat desa panjenengan boten ketan sepisan setahun sepisan niku dislameti mergane napa bumi niku bukan milikmu lan milik sapa milik sing kuwasa nah kula kali jenengan iki mung sakdermo manggon sakdermo ngenggeni nyambut damele di bumi sandang pangane di bumi daharan minome di bumi mulane bumi niku boten milik sinten milik sing kuwasa lha rumiyin bumi niku boten rupa desa kang rajin rapi kados desa Sumber Agung niki boten tasih arep alas lewang-lewong dibabat kali sing babat desa sampai bersih ditinggal sakwet sing jare wong-wong ngarani bonden iku dipundi-pundi iki lho sing babat kanan kiri biyen alhamdulillah mugi mawon sak diparing anggap budaya masyarakat Sumber Agung kula gunakaken adoh belaine kata rezekine dipun cinepakaken sandang kawang panane ya Allah amin ayo tak mlaku lagi tak ini tuh ada 1 juta udah ijen saya kan ada aduh nek sopo iki ono cewek rupane akhirat lirik kok sembuyu kepingin kenang sopo jeneng jeneng Aris Asli omaku ambon siji tanggo potong-potong bupati Sidoarjo Bapak Subanti kene ayo kenal sampean rondo opo isih lawan ojo ngantuk kene jidek masih rondo mbak aku yo goyang medekane rondo karo pawai nek perawan ada ngisinan tapi nek rondo tangan temenan durung ditahan kok wis mapan nyupai berarti bancen dalam semangat hitunganku emang ayo nganggur sing kene di
Yes. Iki mau bikin manani semua akeh. Ya. Gendok keno santri lulusan pondok isu pengalaman dorong ketemu